Ki banyu mbok pateni to gawe, Mbak? Gak. Wis pateni ora ngakon Mbak Sung. Iki jamur. Enggak jamur. Iya. Lah kena legong ngono ki. Telepon gila. Mampak Iku gawe akeh yo kena iki ngono iki. Lah lawan iki aku kok. Anu kuwi. Iya, ini Siti ku rupane akeh jere. Ngono kok kateng kelireng ngono kok.